Saben bengi sebenarnya. Yakin? Saben bengi. Nyawang. Aku nggak mau bantu lo ya. Hei, Aku nggak mau bantu lo ya. Pak Bambang. Tanggung apa Pak Bambang? Pak Haji. Pak Haji. Papa ningali Pak Haji. Ali-ali kena cair iki. Cair apa? Kunang. Ya po. Selak. Lah wis tuweknya. Oh wis tuwek. Wis tuwek, putune selimo. Alhamdulillah. Masyaallah. Wayahe? Insaf. Wayahe? Wayahe. Wayahe insaf. Saksi ya, wayahe tobat ya. Iso ngono lho ya Allah, mbok ngomong yo. Nyage. Dalem. Ayo mriki. Ya. Yen memajang Sing mong nganggo janur kuning. Tak iya. Dijembengke, jenglengke. Sing ngersake kang pundi? Pak Tri, nggih. Pak Pri. Nggih. Pak Pri. Pak Tri nggih. Pak Tri. Pak Tri Oh, Sutri. PP. Pri, P. P. Pak P. Pri. Oh, eyang aku Dirgo Yoswo. Awet sepuh amat ngomong putra wayah kados kula insyaallah amin. Putu Yoswane keselimo. sampun pinten? Sak barake ora akunya. Alah, wong cek lagi 17 ngono ya. Lah iya to. 17 lek kene menduwer. Ngene iki malah alot-alote kok nya. Apa kuwi? Dahare. Oh, dahare. Makaten nggih leres. Oh, ngono Pak. Teko ngendinya? Teko Madiun. Dendengane, Dik. Kembang wae weton. Pak Pri asli pundi? Pacitan. Oh, pas iki Magetan, Pacitan. Pacitan. Ayo, apa? Hati-hati. Ya, aku kan tadi udah bilang nggak mau bantu. Pacitan, loh kan? Pacitan Sarawi jenang panas udian Mas. janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet ndak meteng Legur mepet ya mosok ya meteng. saiki sawang-sawangane meteng lho nya Apa ya ngono? pandang-pandani meteng lho Oke, aku meteng-meteng gak awakmu. Oh, meteng pirang sasi. telung sasi gantol Pak Era Tawawor Iki wedok apa piye? iki anak haram iki ya Cuma ning dase. enek das tok dielen das tok karo rambut tok Ah ngono. panas sudan aling-aling capek gunung Tak ya. lato-lato Lah kowe kok ya gogrok jarane Alah, jarane sak beli. meteng. Jarane meteng rene obah wae ora gogrok. tak gogrok kok anak haram kok Ana harem. Nadyan wadon sarata lanang Innu mande banyu bening Dek jaman Monggo Pak Pri. berjuang
Pris. Terus pundi Bapak? Bareng babalan gelang kalung Rizka maju. Ya. Gak apal jari. Sekarang Seliring. Gunung desa. dadi rejo. Gede foto. Sesek mlebu sedeng. Gelang kalung sing tak nampa ngelingake jamane semono. Nalika biyen janji tresno nganti salawase Gelang-gelang dadi saksi. Semono ra bakal rejeki. Pano-pano. Betina yo tak rasa. Apa pancen sliramu Apa sliramu ra ketut yen rekoso urip ana bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi. Pak Pri, dos pundi lho Pak? Skeco. Oh, Nggih skeco. Skeco nggih Pak nggih. Alhamdulillah. gelang-gelang dadi saksi. Monggo sliramu ra bakal lenjeni. Wiwit donya nganti akhir. Dawa kayu Wong bagus sing tak pikir-pikir. Pak Pri sampun diaturke caping gunung bablasaken gelang kalung. Ayo LRT saking Mas Yanto.
Selamat malam Bapak, mungkin punya lagu nanti. Oh, Raiso. Aslinya dari mana? Oh, Sumatera. Pak No, mbok ya ditonton perejengane gitu. Prejengan iki kaya Prejengan iku ora Sragen prejengan, koknya. ora prejengan Sragen. Sragen. Ngene iki prejengan datuk. Irung Sragen kok irungmu. Ora, iki datuk, irung datuk. Irung pira mekor gede mister kaya ae padha. Tandane apa kuwi? Rezekine oke. Amin. Ambek kali lancar. Ya, tandane setia. Ya amin ya Kak Allah. Neneng, Kak Siti, Kak Romlah, Kak Abida. Loh kok Anda meragukan? Ayo, nentekke. Terus apa? Ya wis to, tambah Google sik. Manjen ora kabenaran. Jelas nada. Yo yo yo. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga diantani ngoyo-ngoyo jarene warna-warna pandawane sadyan durung ketemu Oh ya, mambu duka-duka pamunguse katrima wurung semene wae. Tak Rianto bablas kenapa lagune Sisan Nun. Oh Tuban. Apa tuh? Yang Gambyong. oh Gambyong Parianom. Ora, Gambyong Tuban ngono kae lho. Oh iya Kayak iya serampat iya. ngono tadi wong panggil. Oh serampat to nggih Iya, siap. iya. Bareng sampun pepanggihan anane jar tambah tresnane nganti wegah perpisahan anane jar tambah tresnane
tinggi di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi